kelas matematika dino iki, Pak Herman ngajari para muridé ngenani jenis-jenis pola lan tangi ruang. Kanggo nguji kawruh siswané, Pak Herman ngajakaké pitakon luwih-luwih dhisik. Bocah-bocah, ingin coba sih. Halo, rumus segitiga sama kaki. Pak Herman uga menehake jejibahan marang patang anak kanggo maju menyang ngarep kelas lan njajal nggarap soal. Ayo bocah-bocah, maju. Dikerjakan sudah dua ini. Dila, sudah mereka baik benar. Nah, kita mana kok jawab? Pengapurannya Pak, belum baca sakit. Nah, kenapa kok baca sakit? Anu Pak, apa jelas terlalu jelimet kayak rumus yang matematika. Wes ono Ya Pak. Sakwise Reno dikongkon lungguh karo Pak Herman.